sang dala tumingal sampuh samya medali lan nekret wilating kanta kang manggung mangun sangiti mencang sangat simicil ladenya medali Uta Surawilaga kaya buta singa bregil pasti tonggo kendang ngambak kaya mengko para kadang Narendra nadyan wis sawetara dina padha sanggrah ana ladan ngalengka lan ingsun percaya menawa sira para kadang Narendra wis padha pirsa jejulukku Prabu Bramadiraja saka ing timbul taunan ning kasa baline jeneng ingsun nglenggana durung pirsa mungguh sapa wae para kadang Narendra kang padha lenggah iki mula murih urma ketinggone padha kekadangan becik sepisan meneh sira padha nepungna jejuluke lan saka ngendi negarane kabeh mau pamrih supaya cetha lan saya kulina sak banjure siji lan sijine ora darbe rasa tida-tida oh inggih Kakang Prabu kula wingking saking negari Parang Jumanten jejuluk kula Prabu Setisura Prabu Setisura nggih inggih nderek gegulang tepang Gladiwan Musiwun kula saking negari Tawang Alun jejuluk kula Prabu Mudawasesa kula saking negari Bantar Maruta jejuluk kula Prabu Sewandana Kakang Prabu kula saking negari Parang Duwarja jejuluk kula Prabu Baranjana iya Sang Prabu ingsun paring tarima kasih dene wis kepareng angambali padha nepungke pribadine dewi-dewi sawise ngono apa paduka para sinuwun lan para ratu sida bakal nglamar Dewi Sukeksi kaluhuran dawuh paduka Kakang Prabu Bramadiraja kula kepengin garwa Dewi Sukeksi minangka prameswaring negari Parang Jumanten awit kula tasih Jaka Kumalakala Kakang Prabu kula inggih semanten ugi Kakang Prabu kula kepengin garwa Dewi Sukeksi menika jalaran kula dereng gadah turun saking garwa kula gadah panyuwun supados kula palakrama malih sinten mangertos entri palakrama malih menika mangke lajeng saged nuwuhaken turun kangge nyambung sejarah kula Kakang Prabu lah yen Prabu Sewandana apa ya bakal ngayunke Dewi Sukeksi nggih kaluhuran dawuh paduka Kakang Prabu awit kula nampi wangsit saking Bathara negari kula badhe kondang kaloka dumugi ning saindenging jagat menawi kula saged dhaup kaliyan Dewi Sukeksi awit kaperbawan asmanipun Dewi Sukeksi sumenika linuwih dene Keksi menika ketingal dados Dewi Sukeksi menika wanita ingkang ketingal gadah daya linangkung mila mboten mokal menawi mangke kelampan kula garwa saged merbawani dados kondang negari kula Bantar Maruta Kakang Prabu ya sira Prabu Baranjana ya arep ngayunke Dewi Sukeksi kaluhuran dawuh paduka sinuwun Prabu Bramadiraja kula kepengin garwa Yayi Dewi Sukeksi jalaran sambutan keluarta menika wonten bang pinten-pinten yuta mila menawi kula sampun dhaup kaliyan Dewi Sukeksi badhe kula kan ngewangi nyicil pop rambut jaji apa sambung ora pete olehmu bakal karo Sukeksi karo olehmu nyicil dhuwit kuwi ngaten jinuwun Sukeksi menika anak putranipun Prabu Sumali ingkang kondang Ratu Sugih bandhanipun menawi kula sampun kelampan karo Dewi Sukeksi mangke kula saged nyuwun ngampil harta kangge nyicil kala mau wah kowe iki ambak ratu jebul pikiranmu malah kaya rampok yen ngono pancen lahir batin nggone padha ngayunake Dewi Sukeksi para kadang padha sumurpa kalebu panjenengan ingsun uga nglamar Dewi Sukeksi nanging padha tak jarwani
adine Prabu Sumani kang wujud buta arane Jambu Mangli kuwi ngedekake sayembara perang. Lamun bisa ngasorake kadigdayane sira lagi cedhak karo Dewi Sukeksi. Kang kaping pindhone Dewi Sukeksi uga darbe bebono. Sapa wae kelakon mboyong Dewi Sukeksi waton bisa medharake kawruh sastra Jendra Hayuningrat. Mula kanggo para narendra aluwung padha baliya marang negaramu dewi-dewi. Ora jering ingsun ngilani dadaning para ratu. Sira ora bakal bisa ngasorake kadigdayane Raden Jambu Mangli. Apa meneh kowe bakal medhar kawruh sastra Jendra. Nanging yen Prabu Bramadiraja sayembara rong perkara mau wis eneng regemanku. Para nguntap lering nenak Jogja bang maling wengis kumatot petoning lati netrandek ngondar handir soring jonggo malatu-latu sinabet marang sedeng bel muruk metu dahanan Prabu Bramadiraja kula dalatur kadang menika sanes lare alit sampun sok ngasaken dhateng kadigdayan Paduka gelar yekti monggo dipun buktekaken mangke wonten ing Blabarwaja Kendeng Kawat kepara kula malah ngomatosaken Paduka Sinuwun Prabu Bramadiraja Paduka ratu sampun kaladuk yuswa menapa inggih wagang perang mangsa Jambu Mangli kula tingali Paduka menika ambekan kemawon rekaos. Lah kok yen ngersakaken rabi malih menika menapa nggih ngatasi cobi? Manguning dasmung winangun dening manungsunging nala mengusik kewala. Ana apa bocah menggung? Mlebu moto kaget. Ih, unjuk ning Sinuwun. Menika badhe undang tengara sayembara perang sampun tinatak. Pratandha sayembara sampun ngawiwitan. Weh, bendhe undang tengara sayembara. Wis tinabuh. Iya. Raden Jambu Mangli sampun ketinggal ngagelah wonten ing madyaning Blabarwaja Kendeng Kawat. Nyerantos para ingkang badhe ngupuh sayembara ing usana cumadung dawuh Sinuwun. Para narendra, kula. Wis padha krungu dhewe ature temenggung Denta Wiyandana. Mara padha ketokno kadigdayanmu. Arep padha tak tonton luwih dhisik tumandangmu. Bisa ngasorake Jambu Mangli apa ora? Prabu Bramadiraja tak trima keri. Ngenteni yen kowe wis kabeh padha gumlundung kaning Blabarwaja. Sinurak dening para wadya balayani. Kepareng ningali trajan kula. Mangka anggrut
sampun sami bidhal para narendra maca pajangkep kaliyan para madya balane surak manengker gemuruh Yaya Hambata rubuh sami sareng nyuwara swara jagoke ratune dhewe-dhewe para kawula kang sami ningali sayembara cacahe won ketingal pepet pipit ngupengi blabar waja kenengkawat persasat pager dengkul ngubeng katon bergagah Raden Jambu Mangli kanthi mripat mencorong merbawani ngalami dodo astana katon sedakep otot ngarencang kaya mencelang yen sinabet pedang mbaka sajuga sang nata mupuh sayembara minggah ing blabar waja kenengkawat saugeratune katon munggah ger gemuruh suarane para pandherek sami bombong marang Ratu Gustine mergut ngembat watang raposo mungsuh sanggep cocok kentaran bau sayakti dingoleno prateng lampus sirna madyaning palugon ana narendra kang munggah ana ing blapar waja kenengkawat ayo ngaku kowe sapa yo aku saka Praja Pareng Gumarja Prabu Baranjana oh iya arep mupu sayembara kepara nyata yen kala tak iman gulungen genderamu sayembara mumpung durung ilang nyawamu wis dadi tekadku ora bakal aku mundur jangkah Jambu Mangli wis minta sapa bisa ngasorake iki yudaku kelakon mboyong Dewi Sekeji gondang gandeng langit kalak-kalak katon lergin sanging sang maweh gandrung Jambu Mangli murang tata nyata sakriyani nuwe maju ke para ngarsa
ning dewa mandika bangun selang wedangipun kudu karepe dhewe jambu mangli ngaton pikasetene kabeh para ratu sing kalah isih durung trima isih ditakoni ana sing digruwung irunge ana sing diceklek tangane Prabu Sektisara ilang nyawamu Pak Waikian Tutong geleling Tutup kabeh dhewe Yan Apa iki mentrem ampun tumbakku padamu tumbak lang-langing driya manggung kangguan rimang berlima tanpa kami Hei ngowi sikilmu kok mengkari sisi wah jambu mangli kurang ajar sikil temen ditugel diceplek wah ora iso mendang seragenan muratu kok wah sampai undang caipong sikilku temen diceplek ora iso oyo-oyo ikan ratu ora bejaji rek Cik rabekno bapakmu maju perang kok karo mendem ora iso nendang panggodaning katresnan ratu kaya urip Bromo diraja ayam
Ayo para ratu sewu ketoken kadidayan ayo sapa sing arep mungsuh Jambu Mangli iki Hayana Jambu Mangli wah pancen ampuh Raden Jambu Mangli ora kena sinong benteng para ratu sewu kang padha muku sayembara ora ana kang ruwagan anandinge marang kridane Raden Jambu Mangli para ratu liyane sing waspada prayitna ngati-ati lihat langening kalang jiwanai gelar pangbangun calang surung sorote tambadang kang seraling pajaring nembang pengoro mundur sawadyane natya kondur jroning puraya sanget palayuning bala
pucung pansampuna tebih jroning pura sagunging praladya Wauta kaya mangkono. Nalika semana sampun sami mundhut para narendra ingkang mupuh sayembara. Yekti datang kuwi nyangga bebeting kridaning pangrisang Jambu Mangri. Kapara-para narendra kadamel cacat ing salaminya gesang. Awit saranduning badan datang wonten ingkang petah. Raden Jambu Mangri sigra mandhap saking blabar waja kenteng kawat. Nadeng wis magut ing wanci Madyaratri. Sang saya dalu hararas abira kang lintang gumedhak tes sonya tengah wengi lumrang kandaning pus pita ing putyanira sang Dwijara ler swaraning matu brangta manungsung sah rinding ana tangis rayu rayu
suwun Hyang Rawi merbalani jagat. Lintang-lintang kang kabyoring taun mahanani tersping nartri. Nanging danuning adangu Hyang Candra Lumaganut kadewasane kodrat sinarengan jagluk rame kanthi arsi. Dados sakala biar pajar sang araka gemanti sang ngratoni. Kaya ginugah isining bawana malah perbawa. Dedap tidem
Karena mana pus-pus ditolak